gelem. Hei, nggih lho, niki. Mriku ana. Sik aku foton kok. Karep kok. Nggih, mriku kok. Aku seneng kok, Bro. Nggih, niki lho vaksin nemok kok dalan. Yo. Jadi niki vaksin luar biasa. Nggih, vaksin luar biasa di tengah hutan. Buat nanti nyawang suntik ke, samang nyawang sing nyuntik kae. Buatan biasa mawon. Tempel gelem. Hei, nggih lho, niki. Mriku ana. Saya aku foton kok. Ya niki lho vaksin nemok kok dalan. Lho. Jadi niki vaksin luar biasa. Nggih, vaksin luar biasa di tengah hutan. Buat nanti nyawang suntik e. Samang nyawang sing nyuntik kae. Betan biasa mawon. Tempel gelem. Hei, nggih lho niki. Mriku ana. Sik aku foton kok. Karep kok. Nggih mriku kok. Aku seneng kok, Bro. Nggih niki lho vaksin nemok kok dalan. Lho. Jadi niki vaksin luar biasa. Nggih, vaksin luar biasa di tengah hutan. Buat nanti nyawang suntik ke, samang nyawang sing nyuntik kae. Buatan biasa mawon. Nempel gelem. Hei, nggih lho, niki. Mriku ana. Saya aku foton kok. Ya niki lho vaksin nemok kok dalan. Lho. Jadi niki vaksin luar biasa. Nggih, vaksin luar biasa di tengah hutan. Buat nanti nyawang suntik e. Samang nyawang sing nyuntik kae. Betan biasa mawon. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.